Sinigek tindaknya Prabu Anamnaga Baginda Raja mewah Pandhita Durna kang pinaka sambing carita dadakan kadi gularing kahyangan Sabta Pertala ingkang lenggah ing Likugi naga langkung ageng punika inggih jangkeping Dewa Tridasa Wataknawa ingkang kepareng didhisik Sang Hyang Hananta Buga lenggah jajar kalian Kang Putra Dahayu Nagagini mewah ing mangke nampi piswanipun Kang wayah Raden Antarja rep sidhem pamaremtan ana bawel alisik lapet Sang Hyang Hananta Buga dereng keparlucitaning griya ingkang kawijilik nglesan Anjrah ingkang Puspita kasiliring samirana amre sekar gadung gungas Gandanyara Om ilahi Yoga Nagagini wonten ingkang adhawuh Rama Pukulun ora kleru kaya putramu Antarja sowan kula nuwun inggih Rama enggal katimbalan Rama Pukulun Antarja padha kanthi raja sowan kita nggih kula nuwun inggih Kanjeng Eyang pangestunipun Kanjeng Eyang winantun karahardian pangabekti kula kunjuk Eyang ya ulun tampa nggih Kanjeng Ibu pangabekti kula kunjuk Kanjeng Ibu ya Antarja tak tampa ya nggih nitik wancasing netramu ardar piatur arep madarawa ih estunipun sawetawis anggen kula badhe matur nanging ih dereng kadumugen namung kalenggan punika paripeksa kula matur dumateng Kanjeng Eyang bilih kalenggan punika kula estu badhe mundhut prisa sinten ingkang ukel juraga kula punika Eyang kowe takon Sudarma kita inggih ingkang ukel juraga kula inggih tiyang sepuh kula inggih Kanjeng Rama punika sinten Eyang kula badhe ngaturken pangabekti dumateng Kanjeng Rama kepiye Nagagini kula kinten menika sampun pitiwancinipun ingkang wayah mangertos dhateng ramanipun Rama Pukulun ayu tama mangambar arum ring kusuma Antarja sejatine Sudarma kita iku ora mung loro sauden telu saurepan yaiku isih satriya
dene papan jenenge ana ing negara Ngamarta. Nanging kasatriyane ana Njodipati. Satriyane gengal luhur, gedhe dhuwur, bagus, jedhek wok simbar jaja. Duwe pusaka dumunung ana ing jempol wujud kuku, iku arane kuku Pancanaka. Kekasih Raden Werkudara ya Raden Bratasena iku Sudarma kita. Dados negari Ngamarta kasatriyanipun Njodipati mangkono. Nanging kita metuwa ana sakjroning bumi. Lamun mengko ana gandha amrek arum iku yektine wis teka ana ing negara Ngamarta Jedula. Oh iya kula kantun nderek. Ibu kula lajeng nyuwun pamit daya-daya kula saged ngaturken bekti dhumateng Kanjeng Rama Werkudara. Ya sing ati-ati yo ngarep kowe nek wis ketemu karo bapakmu. Kowe matura diarep-arep ibu ngono ya. Wis sawetara aku ora ditileki bapakmu. Ana anak kok diulingi sing ora-ora iki. Iya, mangke menawi sampun pinanggih kula matur kalian Kanjeng Rama. Ning nek ora weruh sapa-sapa lemu matur. Ora urung ya wedi kok. Sampun eyang kula nyuwun pamit. Ya Antarja sing ati-ati Antarja. Piye naga kene? Menapa nggih tega Rama? Semerep lampahipun keng wayah Antarja ingkang boten mangertos. Maraginipun ing wangke raus ulun jarwani bumi wangi jedul. Inggih menawi sampun kidul mangkestu dumugi wonten negari Ngamarta nanging menawi wonten bebaya menapa-menapa Gusti Rama. Ya. Wis lerema ning kayangan. Tak jampangane saka kaduan putuku Antarja. Wis ana gandha wangi bumi iki yen ngono apa pancen iki wewengkon negara Ngamarta. Ning kok jidulku kok kaya ning alas gung liwang-liwung tanpa ana wong wangling.
ananging gumuk karo wit-witan gedhi-gedhi ya tak lon-lonan metu saka papan kene mbok menawa mengko bisa ketemu kasatriyan Jodiwati aku enggal kepingin ketemu Kanjeng Rama ngaturke bekti kelawan Kanjeng Rama Werkudara. Dari sang Gadot kanca dinon Mapakaraka Suta Tekabura kesnang uji kasektanira Jagadiwu Bathara ngayahi kewajiban njaga katentreman praja Ngamarta. Muga-muga ora ana bebaya kang nyedhaki negara Ngamarta. Lho. Ngisor bener iki kaya ana teja. Nanging bareng ilang teja ana satriya. Kamangka aku durung tau ngerti karo satriya iki. Kok nyolot wadi banget satriya iki ya. Coba tak prepekani. Muga-muga dudu dom sumurping banyu. Nanging amun to cetha iki dom sumurping banyu aja takon dosa. Potol gelumu. Tengraning juret kang maguru gongso tata kadyabu tulna ora pangri ing Turangga esti berkata kang dojo rayu gebyar kaya gantaning kaca. Wah, apa kowe iku bangsane dewa? Iso mabur kaya Garuda.
Aku takon Den, kekasihmu sapa ngendi kasatriyan? Bali sulaku takon, kowe uga katone jejering satriya. Satriya ngendi sapa sing dadi kekasihmu? Babu. Takoni durung aku, genti takon babamu. Aku satriya saka Sabta Pertala. Raden Antarja. Kekasihmu Raden Antarja Keparanyata kowe sapa? Satriya Pringgondani Gatotkaca. Gatotkaca Keparanyata. Kowe teko papan kene arep apa? Kaya nyolowati banget sing dadi lagumu. Aku sedya ngawu-awu Sudarma. Kepengin enggal ketemu marang Sudarmaku. Bapakmu sapa? Mengko mbok menawa aku ngerti tak duduhake. Miturut ngendikane Kanjeng Eyang utawa ibuku, Sudarmaku kuwi satriya Njodipati, kekasih Raden Werkudara. Jajal muntap ler kenetap netra kocak ngundarandir. Semengko jaja bang mawinga winga wengis. Aja ngawur bawar. Antarja lekna mripatmu kelengana gobokmu. Kanjeng Rama Werkudara kuwi putrane mung siji, Gatotkaca. Ora duwe anak kaya kowe kuwi. Raden Werkudara kuwi bapakku. Wah. Ora ngendikane Kanjeng Ibu anake ya mengaku. Werkudara kuwi bapakku, bapakku. Bapakku ora sah rebutan bapak. Saiki kowe anteman karo aku. Janji kowe iso ngendi yudaku. Kelakon kowe ngaku Sudarmaku Kanjeng Rama Werkudara. Iya, Babu. Semenuga Gatotkaca. Kowe bisa ngendi yudaku kelakon kowe ngaku bapak karo Sudarmaku Kanjeng Rama Werkudara, tak kembari dening aku. Maju. Asakno.
Sini gedhe aku sapa? Kang pinangka sambing carita datan kaji ingkang wonten pertapan Satwarga. Sinten ingkang mangasrama wonten pertapan Satwarga? Pepundhenira sangyaning para Pandhawa ingkang kaluka peparap Sang Begawan Wiyasa. Yuh Sang Begawan Abiyasa. Yuh Begawan Kresna Dipayana. Aja wis ndungkap yuswane. Aja dupa wis ndungkap yuswane Pandene. Masih semara tejan ngenguwung Hanyadalanang mrakandhani lamun tos Sang Begawan Abiyasa sajeganing pandhita ingkang katarima katarimah limpating pambudi buntas kawit persasat bisa manjing adiraja mencala putra mencala putri agal bisa ngungkuli gunung lembut bisa ngungkuli bayu. Ingkang tasah den ladosi bocah cantrik nama Yai Cantrik Kartirasa. Rikala nggan punika Sang Bapa kepareng nampi siswanipun keng wayah Satrumadi Raden Arjuna ingkang kadalah kemelpat Manakawan Kelurahan Semar Dodolnaya Kelurahan Gareng Petruk Sumawana Bagong rep sidhem pamanten ana bae walang-alisik labet Sang Bapa dereng kapareng lucitaning griya ingkang dereng kawijil ngelisan. Brahmana mangus wambreng kati karnaning
kaswasi neng marga laku sang kondo wastrat mojo lang lalu angulati surya mangrangsang waya kumyos Hamaroyanto Ewang sukma madul niruwi ing skaring dina langgeng Kartirasa kula Penemban ora sisih panduluku ingkang katemben tumeka putuku Arjuna lan para Panakawan sawetara bocah cantrik sampun sawetawis keparenga Penemban enggal ngacarani iya bocah cantrik kula Arjuna Raharja sowan ana ing pertapan Saparga putuku Arjuna kula nuwun inggih Kanjeng Eyang awit saking pangestunipun Kanjeng Eyang winanting karaharjan kajawipun sungkem pangabekti kula kunjuk tak tampa Arjuna Kakang Semar semunuga Raharja inggih Penemban winanting karaharjan sowan kula bekti kula kunjuk lho ya Kakang Semar ndak tampa padha-padha nala garing padha kanthi harja dat kapundi kasuwun pangendikanipun Sang Mahayogi kula cancang wonten puncaking weni kumejot-kejot kejet-kejet kejut-kejut ngono ya kaya arep banyake kejet-kejet barang arep rek aku kan matur sona apik ngene lho wis biasa wae nggih winanting karagyan bekti kula kunjuk Penemban tak tampa nala garing nek ora iso omong rasah ngomong Petru delok anakku padha kanthi Raharja gitu delokke Nani nggih Penemban keparenga pangendikanipun Penemban kula tampi asa kekalih kula cancang wonten pucaking weni amber kaono dhateng ingkang abdi lajeng saged tumbas kebu kalian sapi mboten dangu lajeng saged damel griya raji Petruk sugih anyaran merga le korupsi konangan Pak Polisi cemplongke pager wesi wis gong rasah neruske lemu neruske marangi deg-degi ya kowe kok sugih truk bekti kula kunjuk Penemban tak tampa Petruk Bagong kula Mbak padha kanthi Raharja pangastanipun wilujeng bekti kula kunjuk iya tak tampa ngopo cah cantrik aku ki gumun anggere kerawan Ndara Janaka sing ngetutke Panakawan papat kae le regu
aja gegiyi lho, Tlik. Tak emplok kowe engko. Padake apa? Ana wong kok kaya lemper. Kaya lemper. Ana wong kaya lemper. Lah kae ta. Ngomong kae semoncak lempere. Padake apa wae. Wilujeng Ki Lurah Semar, iya bisa santri kowe iki kartu rasa kae. Nggih. Ayo leh pamijimu ora ana siji apa. Syukur. Bekti kula nggih Ki Lurah. Ya tak tampa. Kang Mas Nala Gareng wilujeng. Heeh, Dek. Ya selamat Dek. Nggih pangestunipun Kang Mas. Kang Mas Petro wilujeng. Ya Dek. Ora selamat Dik. Nggih. Kang Mas Dagong wilujeng selamat ora peduli apa. Bagek-bagekke tak emplok kowe engko. Kok kejem banget nek karo mangkel kaya tabu kenthongan. Wis mau kaya lemper saiki tabu kenthongan rumangsaku kok le. Arjuna wonten ingkang adhawuh. Kawis tara semengko pawak bojo ana wigati apa? Matura sampun dipun parengaken kula ngunjuk penembahan. Iya. Eyang sowan ngarsanipun Kanjeng Eyang kajayunya saged pangabekti kula ngaturaken bektinipun keng wayah sedaya para kadang Pandhawa kaya wis ndak tampa. Ndungkap kaping kalih ingkang dados osing gati sowan kula kautus panjenenganika Koko Prabu Anampunta sarene kalenggan punika para kawula negari Ngamarta sampun anggunjing Koko Prabu Anampunta enggal angglenggahe dampar Ngamarta ngasta bawat negari Ngamarta Kanjeng Hyang Kasuwun paring wedhar sabda pinangka sangunipun Koko Prabu Anampunta anggenipun sedya ngembat awatang-atung ngejum gumbala ruwet wonten negari Ngamarta. Eyang ana pandhita agare wangsit pindha kombang adapeng tawang susah angin gendinggone Arjuna aku wis ngerti sakabeh putuku-putuku nggone amiwiti anglekasi anyang kuyung marang sedulurmu tuwa si Putuku Punta nggone sedya ngayomi para kawula Ngamarta nglenggahi dampar Ngamarta. Aku mung mengestoni saka pertapan kene wae. Lamun to supaya budal ana ing Ngamarta kurang prayoga. Mula pun Eyang nggone mengestoni saka pertapan kene wae. Mung puja-puji rahayu tansah ngayomana para putu-putuku Pandhawa. Malah kepara kowe enggal tak tundung ngundak dadi pengarep-arepe rakamu Prabu Anampunta. Kula nuwun nggih Eyang. Mekaten sampun nampi pengendikanipun Kanjeng Hyang pareng lajeng kula nyuwun pamit. Medal wasilan. Ya. Ingkang ati-ati Arjuna. Rasaning dias kayuyun ngayomi lukitaning kalbu gambir wana kulawan ning ati begegek ugeg-ugeg mal-mal sak dulita. Kula nggih nyuwun pamit. Ya Kakang Semar. Surti siti ngati-ati ya Kakang Semar. Lamun to bendaramu kemajon undurna nek kemunduren
Jokno. Niku sampun ayan kula. Kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati Kakang Semar. Kula nyuwun pamit. Aku wis ngerti mesti arep njaluk sangu. Ana dhuwit 50.000. Bumen karo anak-anakmu supaya kena kanggo tuku es ana ing dalan. Matur nuwun. Kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati. Kae kepiye kae bapak kae. Bareng itu-itukan kok tuh berubut. Kula nuwun. Iya nala garing. Kepareng kula badhe matur mbok bilih ing mangkatur kula menika kathah kalpatanipun. Mugi paduka penembahan nglumuturaken sih samudra pangaksami. Iya ora dadi apa nala garing. Kula mangertos bilih penembahan. Adyasa menika sajugane pandhita ingkang ngertos dhateng budaya. Iya. Budaya menika kaendahan. Iya. Pramila penembahan menika tresna dhumateng kaendahan. Iya. Pramila kepareng ngandulu sandangan kula ingkang sampun boten endah menika. Wados ing mangke dipun delok niku iso endah menika saged dipun namung saking paringanipun penembahan. Ya sing gedhe pangaramu aku wis ora nyekel karo gawe. Wah! Basa krama inggil tak tumplek blek. Kecret ora. Ngapa? Weh, Trik, mesam-mesem ngece karo aku. Lho. Lah kula niki ra ngopo-ngopo kok njur sampean nantang to kali kula. Ayo wani Reng. Wani Reng. Aku kalah terus. Sajire. Ya ngene ya Trik kadang kabeh mau kadereng saya nuruti bawa harganing kanepson. Nggih mboten napa-napa. Ya wis nek ngono ya aku tak njaluk pamit ya. Lah beton apa niku? Alah ming asbak kowe kok lek iki. Ya mesa konangan. Lah pamit gong ora sudi ya. Pamit karo wong tabuh kentungan ngono kae. Kon ngulu ya gelem aku. Mas Cantre. Nggih, Kiraka Petruk. Ora jane umurmu ki nek karo umurku tuwa ndi to kira-kira? Oh, lah nggih tuwa kula. Nek karo penembahan abiyasa, niku barakane kula niku. Andung kok ngaku tuwa kula, kamangka gumajang kawere penembahan Nabi Musa kae biyen sik gendong aku. Napa nggih pandhani kok ramane penembahan Palasara dek timur sing girong apa gendong aku. Napa nggih? Ya kok iki ramane meneh penembahan Sagri maune dek cilik sing gendong aku. Ramane meneh penembahan Skrem. Maune dek cilik sing gendong aku. Nyak ngoten sinten-sinten niku pun sampean gendang nggih. Ameng anakmu kuwi sing rung tak gendong. Mula kowe nek karo aku aja pamer kowe. Apa meneh bab kepinteran. Sengara kowe menang karo aku. Napa nggih napa kandhani cangkriman. Cilik-cilikan wae 10.000. Piye? Lah mbok nggih sampean sing kula niku bodhekan nek cangkriman kok.
Kula duwe ngelmu saking penembahan cangkriman pirang-pirang. Oh, aja pamer kowe ra aku. 10.000 nih gandeng. 10.000 dadi 20 sing nggawa aku ya sing nggawa ya. Tak sik. Sing gawe aku. Gargem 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 iki megar apa gegem. Ya megar apa gegem. Kula njejak megar. Gegem ye. Duh, 20.000 diundhaki. 30. Weh. Ngundhaki. Iya. 30. Dadine dhuwitmu nang nggon aku iki 40 iki. Tak gawa wis. Gargem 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 iki megar opo gegem. Kula jejak megar karo gegem. Kene duwite kene. Jedhek siji wae kok gargem gagem jedhek megar karo gegem. Pokoke megar karo gegem. Iya arek. Ye nuding ye. Ya Trek aku jalan pamit ya Trek. Oh, lati laka. Duit 40.000 emang digargem. Bareng dicidhek karo gegem kok nuding. Muga-muga nang dalan dikerah asu. Patang puluh hawe. Lah kuwi nyapu cengklak cengklik. Pendak esek njur. Nang digargem-gargem. Sok bojoku ya tak gargem kok. Ya Bu ya gargem-gargem ya. Engko nek megar kowe manut ning gegem aku sing manut. Muga-muga nyandinga kembang cepaka Ndara Janaka. Ayo gong yuk. Madyaning wana Yan Arjuna kadharaken mepat Panakawan kasiliring samirana mangedit saiki perbaning prajurit
saking nagari jangkar bumi mulat ana Satru Bagus mangke iris nglabdawan Kiya cipta renggane rupabuh sumorot mawa tejo hanalai ilang tejo tak kedheke dadi Satru Bagus prajurit lho cegaten lor kidul wetan tak trajange tengah katon geragap dikrocok gegaman iki